SD Negeri 4 Gedong, Kecamatan Ngadirojo. Saderengipun hanglajeng ngatur semoga nun tansah kula dherekaken manengku puji miwah ngaturaken puji syukur dhateng ngarsanipun Gusti Kang Maha Kuwasa. Inggih awit lumintunipun barokah ingkang awujud kesarasan lan keselamatan. Pramila ing titiwanci siang kaliyan punika Ngutiraras Junior tinimbalan panjenenganipun Bapak Suparno, Ibu Sri Sutarti ingkang badhe hangentas pitulus margya suto hamiwaha putra putrinipun ingkang asesilih pun Roro Ani Widyayanti kalian Bagus Apandika Giri Septiana putranipun panjenenganipun Bapak Edi Widianto, Ibu Siti Samsiati saking Dusun Tanjung, Desa Kerjo Kidul, Kecamatan Ngadirojo. Prabesaken menika nderek mangke bagya sawanipun adik-adik saking Ngutiraras Junior tinimbalan dening panjenenganipun Bapak Suparno kinen ngaturaken lelangan gending-gending Jawi miwah ungling lelagon penapa dene langgam-langgam campur sari wonten ngarsa panjenengan sami. Perlenggih pertamu kah putri boten kesupen adik-adik saking paguyuban seni karawitan Ngutiraras Junior nyuwun pangapunten saking agengipun mbok bilih mangke anggenipun lelados wonten ngarsanipun para tamu kakung putri kagalih kirang hanuju prono inggih awit para lare-lare nembe tataranipun gegladen ingkang sawetawis dereng dangu kalenggan menika. Ingkang menika kapitados dening panjenenganipun Bapak Suparno tinimbalan nderek mangayu bagya anggenipun badhe hamargya suto hamiwaha putra putrinipun. Para tamu kakung putri kelajengaken sawanipun para kadang-kadang pangrawit adik-adik saking Ngutiraras ngaturaken panglipur sawetawis kagem yak sepring swasana ing kalenggan siang dumugi ing sonten samangke. Ingkang menika kula ingkang piniji monggo Pusring Kendali saking karawitan Ngutiraras Eko Priyanto nyambut damel sesarian kalian Lasata Sound System saking Tanjung Desa Kerjo Kidul Kecamatan Ngadirojo. Nyuwun inti pangestu panjenengan sami mugi kaleksanan kanthi karajan tepining sambikala dadosaken syukur laning pangkalih panjenenganipun para tamu lan para lenggah sedayanipun. Katur panjenenganipun para kadang-kadang pangrawit siaga diri samekta badhe ngaturaken lelangen wonten ngarsanipun para tamu kakung mewah putri. Ingkang menika para lenggah kula dherekaken sugeng lenggah kanthi martikaning panggalih sinambi hangrahapi miwah hangedapi. Pasugatan ingkang sampun katur wonten ngarsa panjenengan sedaya. Sugeng lenggah lan sugeng miarsaken kanthi sekeca ing manah panjenengan. Sumangga. Para tamu kakung putri tan kesupen Ngutiraras sowan nyawanaken Tigo Widyawati saged pun tepengaken ingkang setunggal nggih panjenengan Ibu Hartini saking Ngadirojo. Boten kesupen kadherekaken malih panjenenganipun Ibu Ndari saking Baturutno. Boten asring malih Bapak Ibu sampun tepang menika Bundari kang ngasta wonten SMP setunggal Baturetno. Ugi panjenenganipun Ibu Ani saking Bulu Sulur Wonogiri. Badhe sowan ngaturaken lelangen wonten ngarsanipun para tamu kakung putri. Dhuwur lenggih sawetawis agen lumatur wonten ngarsa panjenengan sami kula dherekaken sugeng makarya para kanca-kanca ingkang makarya wonten Pejayingan
lan sinambi mirengaken unggeling gending-gending ingkang badhe kapiyarsa. Boten kesupen panjenenganipun Bapak Suparno tansah nyuwun dhateng ngarsanipun Gusti Kang Mukawasa. Mugi-mugi lampahipun tata wacara kalenggan siang menika saged rahayu menika dipun ginambaraken wonten ungguling gending ladrang mugi rahayu.
Ngutireras junior katur ngarsanipun para tamu kakung putri. Sumangga.
Panjenenganipun pun lenggah, para tamu Kang Putri, kawis tinggal para among tamunipun nggih sami 9 guyu. Para tamu Mas Eko Gedong, Pak Dingatno, Duklo, Sugeng Rawuh. Kados mekaten suwanipun Kudiraras Junior saking Dusun Tanggung Desa Gedong Kecamatan Ngadirojo. Mbok pilih Bapak Ibu, para tamu, para dene bapak-bapak ingkang ngasta amung rawuh ngersakaken lelagon menapa dene gending-gending sanesipun ingkang sampun kula wau aturaken menawi wonten pamundhut kasumanggaken samangke pariposipun sak gaduk-gadukipun Pak badhe dipun aturaken. Oh nggih. Pun lenggah para tamu Kang Putri mekaten suwanipun Ngudiraras Junior kapitados dening panjenenganipun Bapak Suparno ingkang nggih siang punika ngaturaken gending-gending Jawi menapa dene lelagon ing mangke badhe katuraken nderek mangayu bagya nggenipun badhe mahargya putra putrinipun ingkang silihipun Roro Ani Widyanti badhe jinatukrami Bagus Epandika Giri Septiana saking Tanjung Desa Kerjo Kidul Kecamatan Ngadirejo. Ingkang menika pun lenggah saestu nyuwun pangapunten wonten kekirangan para lare-lare anggenipun ngawontenaken tetabuhan gongso kala wau kirang trep kirang leres yawit dipun pirsani menawi to maksih lare maksih kirang Udonegoro kirang Suboseta menapa dinanggenipun sowan menika kala mangke kirang nuju prana dhateng panjenengan sami lumantar kula pangendali Ngudiraras Junior nyuwun pangapunten ingkang saking agengipun. Kalajenganipun paresawan malih wonten ngarsa para tamu Kang Putri kadhiaraken sugeng lenggah lan sugeng midhangetaken nyerantos ngantos dumugi Bapak Ibu kasugata jangkep saking panjenenganipun Bapak Suparno kekalih. Mekaten katur para tamu Kang Putri kasuwun pinarak lenggah kanthi sekeca sinambi miyarsakaken nguling gending-gending menapa dene lelagon ingkang badhe katur wonten ngarsa panjenengan sedaya. Saya belum Pak.
Sampun kapiyarsa pun pungkasi mawi lalagon turi putih. Kasembatan yang setia panjenenganipun Bapak Suparno anggenipun nampi rawuhipun para tamu Kakang Putri ndalitir banyu mili wiwit enjang ngantos wonten. Para saking menika adik-adik saking Ngutiraras Junior saestu nderek bingah hanya merapi rawuhipun para tamu ingkang sampun saestu mangastungkara dumateng panjenenganipun Bapak Suparno anggenipun badhe angrakit sekar cepaka mulya. Para lenggah para tamu Kang Putri langkung-langkung dumateng panjenenganipun Bapak Ibu ingkang sampun rawuh bepilih to badhe ngersakaken lelagon menapa dene gending-gending ingkang dereng kapiyarsa kalau sumanggaken mbok menawi mangke lare-lare saged lados katur panjenenganipun para tamu Kakung Mimah Putri. Bapak Ibu, inggih saestu panjenenganipun Bapak Suparno anggenipun hamiji dinten ingkang kapilih wonten ari kalenggan menika Minggu pinaringan gancar saestu ndadosaken lampahing tata upacara kasembatan menapa ing dados kersanipun panjenenganipun Bapak Suparno. Dumur lenggah para tamu Kang Putri mekaten kala wau to sawanipun miwah gothek lan kridanipun adik-adik saking paguyuban seni karawitan Ngudiraras Dusun Tanggung Desa Gedong Kecamatan Ngadirejo ingkang dipun pangarsani adik Wahyu Indra dipun sesepuhi dening panjenenganipun Bapak Susilo saking Dusun Tanggung Desa Gedong Kecamatan Ngadirejo wontene putra-putra ingkang kapiji pinilih wonten seni karawitan dan kesupen perlu kamuningan kula aturaken dhateng panjenenganipun para tamu Kakung Mimah Putri menika wiyosan SD Negeri 4 Gedong Kecamatan Ngadirejo ingkang dipun asta pun pangersani panjenenganipun Bapak Katiman. Dipun lenggah mbok menawi to Bapak Ibu para tamu badhe ngersakaken lelagon menapa dene oh nggih. Nun sewu. Sanesipun Pak. Inggih Pak, nyuwun pangapunten. Pak Parno, nun sewu niki Bapak ngersakake lelagon namung nyuwun pangapunten, mboten badhe dipun ladosi Pak. Nyuwun izin tapi kula mboten sagah. Mbak menawi lari-lari sampun siap kula ladosi wadene dereng nyemanggaken ya Pak nggih. Ah nggih. Ah nggih. Kersanipun Pak Marno mangke sore. Nyuwun pangapunten Bapak nggih. Salajengipun Mbak menawi nyuwun pangapunten nggih Pak. Mengki samanipun lari-lari kirang nuju prono dhateng panjenengan dereng saged ngladosi menika inggih awit winates sing kapisan anggenipun gegladen dereng sawetawis dangu menika. Inggih. Kasinggihan Bapak Ibu para tamu Kakung Mimah Putri nderek mangayu bagya. Katur panjenenganipun Bapak Suparno anggenipun badhe ngentas pitulus putra putrinipun pramila Ngudiraras Junior ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Adik Indra menika Wahyu Indra. Kula sumanggaken badhe ngaturaken lelagon menapa dene gending-gending wonten ngarsanipun para tamu Kakung Mimah Putri. Kayune Purwasa jati Pangeran jagat kodhok
Derek mangai bagio ngaturaken sugeng rawuh para tamu Kakung Putri maliki caos pakurmatan panjenenganipun Bapak Parno dumateng Bapak Ibu juraganipun Lembu saking Praci menapa dene Bapak Ibu juraganipun Lembu saking Manyaran ngaturaken sugeng rawuh. Lah menika panjenenganipun Bapak Suparno pitados dateng lare-lare saking Tanggung Desa Gedong Kecamatan Nadirojo ngaturaken lelangan wonten ngarsa panjenengan. Ingkang menika katur panjenenganipun Bapak Ibu pedagang lembu. Wonten dene Bapak Ibu para tamu ingkang boten saged kula sebat setunggal buku sawiji ngaturaken sugeng rawuh sugeng lenggah kanthi sekeca sinambi miyarsaken ungling gending ingkang badhe kapiyarsa wonten ngarsa panjenengan sami. Sugeng lenggah. Nggih. Badhe katur wonten ngarsanipun para tamu Kang Putri jumbuh kalian kermananipun Wradin para muda-mudi menika nembe wancinipun wonten uler jambu. Lah menika para ngudi laras junior badhe ngaturaken jineman uler kambang katur para tamu Kakung Putri. Sugeng lenggah lan sugeng midhangetaken saha miyarsaken. Semoga
Panjenenganipun berlenggah Pertamuka Kumah Putri mekaten sampun kapiyarsa wonten ngarsa panjenengan sedaya. Ungling jeneman Lur Kambang. Mugi saged ndadosaken panglipering penggalih sawetawis. Ndadosaken jambining sayah katur panjenenganipun Bapak Ibu para tamu kakung Mbah Putri. Ingkang salajengipun ngutiraras ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Mas Wahyu Indra. Ingkang dengan siang punika tinimbalan panjenenganipun Bapak Suparno sowan dipun sowenaken menika ngaturaken Tiga Widyawati miyos saking Ngadirojo Bulusulur Monopodene Batu Retno. Ingkang menika berlenggah badhe ngaturaken gedhengen ngarsa panjenengan sami. Mugi saged dadosa jambining saya inggih ambil bilih wonten kekirangan kirang pono lari-lari anggenipun lelados ngaturaken gending-gending menapa dene lagon wonten ngarsa panjenengan sami nyuwun pangapunten ingkang saking agengipun. Ingkang menika pariwisata Slendro Songo katur para tamu kakung Mbah Putri. Sumangga.
Najajah desa milang kori kala masane pariwit sarta mraidai alam nuswantara ikang etiluhur melas lan gunung